Ndi Pak Ceko kowe entek? Halah apa ngono tok? Lah ora tuku mercon. Nis tuku mercon nis. Ora tuku mercon. Lek, lha tuku dhewe kok kan nukokne iki karepmu dhewe apa kok konan? Jaluk uang mamahmu kan nukokne mercon, kalau liar nyumet mercon. Lha ora nyumet mercon ya. Ha ha ha.